Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ahwalul ma'mumi utawi iki iku bab mertelake pira-pira pertingkahe makmum. Al makmumu utawi makmum iku nau'ani ana rong werna. Masbukun siji makmum masbuk wa muwafiqun lan loro makmum muwafiq. Makmum niku wonten kalih, siji diarani makmum masbuk, loro makmum muwafiq. Al makmumu utawi makmum al masbuku kang masbuk. Huwa ya makmum masbuk iku alladzi wong. Lam yudri kang ora nemu sapa alladzi ma'al imami sartane imam. Ora nemu zamanan ing wektu zaman mangsa. Ya sao kang muat apa zaman ngemot qiraat al-Fatihati ing maca al-Fatihah. Makmum masbuk adalah orang yang tidak menemukan waktu ketika sholat bersama imam, yang waktu tersebut bisa digunakan untuk membaca surat al-Fatihah. Pokok makmum gak petuk wektu sing dienggo maca Fatihah wis ora uman. Al makmumu utawi makmum al muwafiqu kang muwafiq iku wa ya al makmum muwafiq iku alladzi makmum adroka kang menangi sapa alladzi mal imami bareng sartane imam, menangi zamanan ing zaman ya sao kang muat apa zaman qiraat al-Fatihati ing maca surat al-Fatihah. Nek makmum muwafiq adalah orang yang sholat bersama imam dan bisa menemukan waktu yang bisa digunakan untuk membaca Fatihah. Wonten kesempatan entuk wektu sing dienggo maca Fatihah niku jenenge makmum muwafiq. Konsekuensinya masing-masing hukumul masbuqi utawi hukume makmum masbuk iku idza adroka siji nalikane nemu sapa makmum masbuk al imama ing imam wa huwa hale utawi imam iku rakiun wong kang lagi ruku ya yaraka mongko ruku sapa makmum mahu bareng sartane imam wa tasmutulan gugur anhu saking makmum apa al-Fatihatu surat al-Fatihah wa tusabulan den reken lahu ketuwe makmum apa ar-rakatu sak rekangat mau ini temaan lamun to dadi anteng sapa makmum mal imami bareng sartane imam. Yang pertama, ketika makmum masbuk menemukan imam sedang imam dalam keadaan rukuk, maka ia langsung saja ikut rukuk bersama dengan imam. Dan gugurlah sebuah kewajiban untuk membaca Fatihah. Dan hal tersebut sudah dianggap satu rakaat adanya makmum dengan imam ketika ia langsung lanjut ikut bersama imam. Sudah dianggap sak rakaat. Sing nomor loro idza adroka nalikane menangi nemu sapa makmum al imam ing imam ben qiyame ing dalam ngadeg. Walakin ulan tapi utawi imam iku rakaat lagi ruku sapa imam. Babla ayu tima ing dalam sadurunge nyampurnakake sapa makmum. Babla ayu tima ing dalam sadurunge nyampurnakake sapa makmum al-Fatihah ta ing Fatihah.
Ya yarka'u mongko melu rukuk sapa makmum ma'hu sartane imam. Mau idza lam yastagil nalikane ora ketunggul sapa makmum bidu'ail iftitahi kelawan maca donga iftitah awit ta'awudzi utawa ta'awud. Wayas butulan gugur anhu saking makmum apa ma perkara bangkiya kang keri apa ma minal fatihati nyatane saking fatihah. Yang nomor 2, ketika makmum menemukan imam pada saat imam sedang berdiri, kemudian ia rukuk sebelum makmum selesai membaca fatihah, maka langsung saja makmum ikut rukuk bersamaan dengan imam. Hal tersebut ketika ia tidak membaca doa iftitah atau ta'awud dan gugurlah sesuatu yang diwajibkan yang berupa fatihah kepada dirinya ketika ia mengikuti jejak imam yang di depan tersebut. Dilek sing nomor loro niki nalikane imam roh-roh kok lagi teko juk-juk imam rukuk wis ndang melu rukuk. Kamangka ndek niku gum rampung lah maca Fatihah. Ndang melu rukuk bareng mbek imam. Rasah ketunggul apa-apa maca iftitah, maca ta'awud dan lain sebagainya. Niki sing nomor loro. Sing nomor 3 idza adraka nalikane menangi sapa makmum al imam ing imam bil qiyam ing dalam ngadeg. Wastaghala lan ketunggul sapa makmum bidu'a iftitah kelawan maca donga iftitah awit ta'awud utawa donga ta'awud a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yur faraka mangkono le rukuk sopal imamu imam qabla ayyutimma ing dalam sadurunge yen to nyampurnake sapa makmum al-Fatihah ta ing Fatihah. Takhol nafa mongko ngeriyo sapa makmum ping qadri zamani kelawan kira-kirane zaman. Alladzi sarafau kang gunakake sapa makmum ing zaman fi qiraatil Fatihah ing dalem fi qiraati iftitah ing dalem maca donga iftitah awit ta'awud utawa ta'awud. La fa'in adraka mongko lamun to menangi sapa makmum imamahu ing imame makmum fi ruku'in dalam rukuk ya adraka mongko nemu sapa makmum ar-rakaata ing sak rakaat. Wa ini tadal lamun to iktidal sapa imame makmum qabla ayar kain dalam sadurunge yen to rukuk sapa makmum ya fatat mongko pot ing makmum apa ar-rakaatu sak rakaat. Wa in sajada lam to sujud sapa imame makmum qabla faraghi ing dalam sadurunge rampunge makmum ya batalat mongko batal apa salate makmum ilam yanwi lamun ta ora niat sapa makmum al mufaraqata ing misai imam. Sing nomor 3 nalikane makmum petuk imam. Pas ngadeg imam lagi ngadeg. Sementara ia sibuk dengan membaca doa iftitah Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira utawa ta'awud. Akhire imame rukuk, kamangka makmume gurung rampung lah maca Fatihah. Niku pripun takhallafa bi qadri zaman alladzi sarafahu fi qiraati iftitah wa ta'awud. Wis engko keri. Dadi gak sah ndang nututi dirampung nisik rada keri. Nganti sarampunge makmum maca Fatihah la iki fa in adraka imamahu fi ruku' rampung maca Fatihah imame pas ruku gak masalah berarti adraka ar-rakaata ijeh direken sak rakaat mau cek ketut. Bahkan wa ini tadal imamahu qabla ayyarka'a
rambunge gathuk neh imame wis iktidal. Niku rekangat sing mau wis kari makmum wis kauman sak rekangat. Nek pas pethoke pas iktidal. Tapi wa in sajada imamu terus nalikane rampung nganti sak rambunge imame pas sujud. Yaiku ngerampungke Fatihah niku batal salate kapan gak misah karo imam. Dadi rumangsane jih rumangsa dadi makmum ae niku jih batal salat. Napa? Dadi batal salate kapan gak mufaraqah. Iki lek cara versi Mabadil Fikih. Wungkul nanggon Mabadil Fikih. Dadi kapan kok nemoni ngrambungke Fatihah, gara-gara ngrambungke Fatihah, imam pas lagi sujud dieling-eling kok ndang mufaraqah, berarti ndek iki lagi salat dhewe. Nek gak ngono, rumangsane jek dadi makmum batal salate. Hukmul muwafiqi iki versi Mabadil Fikih. Hukmul muwafiqi utawi hukume makmum muwafiq iku siji wajib. Alaihi ing atase makmum muwafiq apa ayu tima yen to nyampurnake sapa muwafiq al-Fatihah ing Fatihah. Walau rokalan lamun toruko sapa imame muwafiq ya takhallafa mongko ngeriya sapa muwafiq li qiraati krana maca Fatihah sing makmum muwafiq. Hukumnya macam-macam masing-masing. Sing nomor loro idza takhallafa nalikane ngeri sapa muwafiq di qiraatil Fatihah krana maca Fatihah. Ya juzu mongko wenang lau kete muwafiq apa ayat akhara ing yen to. Dadi keri sapa muwafiq an imamihi saking imame muwafiq bisalah tati arekanin kelawan telu pira-pira rukun bi'udhrin kelawan sebab ngudhur siji minal dari nyatane saking pira-pira ngudhur al-atiyati kang telu. Saking kerine kan berarti kan ruku iktidal sampai sujud. Gak apa-apa. Berlaku bagi makmum muwafiq, tapi tidak berlaku bagi makmum masbuk. Niki bahkan keri bisa lasati arkanin ngoten ya juzu lah diperbolehkan. Tapi berlaku bagi makmum muwafiq, tidak berlaku bagi makmum muwafiq, makmum masbuk. Dengan alasan berbagai hal. 3 awalan minal adari nyatane saking pira-pira nguzur al-atiyati kang bakal teka. Awalan ing dalem kawitane iku ida kana nalikane ana sapa makmum al-muwafiq kang muwafiq iku bati al-qiraati kendhu wacane. Encen arep maca banter ora iso, arep maca cepet ora iso, arep kebat ora iso, isone alon-alon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Arep cepet ora iso, encen kendhu. Lali waswasaten ora krana waswas. Alhamdulillah umpamane ragu-ragu wae nganti gandang rampung-rampung. Wal imam wa imam iku mu'tadilah wong kang
wal imam lan ana sapa imam iku mu'tadilah wong kang mejono qiraahe, wong kang sedengan qiraahe. Makmume gak iso nututi kebat. Sanian ing dalam kaping pindhone iku idza nasya nalikane lali sapa makmum muwafaq al-Fatihah ta ing Fatihah. Wa tadzakara halan dadi eling sapa muwafaq ha ing Fatihah. Qabla ruku'in dalam sadurunge ruku'e muwafaq ma imamihi bareng sartane imame muwafaq. Sing nomor loro alasane lupa membaca Fatihah. Tahu-tahu ngertine kelingan sadurunge ruku'e. Bareng bi imame sadurunge ruku' kelingan wah engke maca Fatihah. Sadurunge ruku' lagi kelingan. Oleh dirampung ning maca Fatihah. Nganti keli telung rukun pun gak masalah. Kelingane sadurunge ruku'. Tapi falo tadzakara mongko lamun to. Dadi eling sapa muwafaq ing Fatihah. Ba'da ruku'in dalem sakwuse ruku'e muwafaq ya layak ti mongko ora kena nekane sapa muwafaq ya kelawan Fatihah. Nah, kelingane bar ruku', bae aku mau go maca Fatihah, enggak boleh. Terus aku tak Fatihah sik wis bar ruku'. Ning bal yastamiru balik nerusa sapa muwafaq fi mutabati imami dalam anut imami muwafaq. Ora sah batal rasa dewi wis melu ae ngetutne imam. Tapi wayak tilan nekanana sapa muwafaq pira ngaten kelawan sak rakaat ba'da salam ing dalam sause salam. Ku bar salam krana mau sak rakaat gak kanggo ibarate. Gak direken ya wis engko bar salam aja bareng mbek imami melu salam. Nekane sak rakaat minangka ganti ngarep mau. Jadi dianggap sholat zuhur 5 rakaat. Ini gak ngaji po iso. Baru keh banget kejadian. Talisan dalam kaping 3 iku idza istaghala. Iku istaghala nalikane ketungkul sapa muwafaq budang iftitah kelawan maca donga iftitah. Awit ta'awudz utawa ta'awudz. Donan hale wong kang nyono yen ana ing temestune muwafaq iku yudriku bisa menangi sapa muwafaq al-Fatihah ta ing Fatihah. Santai maca Fatihah sih, maca ta'awudz sih. Tapi ternyata walakin lam yudrika tapi ora nemu sapa muwafaq gak ing Fatihah dilalah gak menangi Fatihah. Nyantai se imam jamal gojek bar Fatihah cek maca surat-surat dilalah surate jendi nek akhire gak petu. Guru Yasin. Amma lau tahaqqa. Ini alasane. Donan anau yudriku al-Fatihah, tapi ternyata ora menangi. Ngono wi ndak maca Fatihah. Nek kelingan dalam keadaan pas ngono wi oleh maca Fatihah walaupun terlambat dalam 3 rukun. Ruku, i'tidal, sujud. Amalau tahaqqa karena pun lamun to amana lau tahana pun lamun to dadi nyata. Nyatake sapa muwafaq fawata ing Fatihah. Dadi ora unggar dugaan, tapi wis genah, wis ngerti iki biasane macane sendek-sendek aku mesti engko nek maca Fatihah, maca ta'awudz, sing maca kabira sak mesti rauman. Balam yutri kenan ora nemu sapa muwafaq al imam ing imam biruku ing dalam rukun imam.
Berarti pripun wis genah-genah nyoto ndek nek maca kabira lan sak terus gak uman wektu Fatihah. Wis yakin wis nyoto ngono kuwi. Traweh. Pripun fatat lumangka pot ing muafik apa arokatu sarekangan. Fayati mangko nekanana sapa muafik biha kelawan ba'dal salami ing dalam sawise salam. Itu hukumnya antarane makmum muafik karo makmum masbuk di bulan balen diongan-angan banyak kasus yang terjadi akeh banget kekurangane nanggone pas salat. Makane nalikane pas imam salat kan digoleki wong sing alim fikih, soale masalah yo akeh banget engkonek. Yang diutamakan pertama kali adalah orang yang alim fikih. Ngoten mugi-mugi saged dipaham, muga-muga iso paham. Alhamdulillahirabbil alamin wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.